Cipir. Cipire nggih apa engko? Nggih kulupan tok. Nggih stop. Kuwi ora digodhog engko. Wis digodhog. Iki wis digodhog? Wis tak pun tadi. Oh dihalupi ngono jenenge ora digodhog. Kok jan iki piye to? Dikom banyu panas to? Wis godhog. Terus tak tomban benjang adem. Mendolnya diberi irisan daun jeruk. Aromane wis buwih to lho. Ketara lek enak jeruk. Mendol, istimewa ngene iki mendol itu. Susu menjeng beda nah. Mendol tuh bahannya biasanya asli dari tempe bosok sing akeh pokoke. Kayak bakul profesional di sampean di sana. Buru waktu Mas. Buru waktu iki. Lah ya, kluwak. Oh, bedone. Diwehno cetakan, kaya tote ya. Oh. Ini ben cepet. Ben cepet, dimek-mek lah. Ora kena balik. Kena. Anu ini kremes ini sudah nih wis ini. Ini wis. Ser sang siji. Wis dadi pira biasane mono iki? Sak gorengan mengko? Kunjul ya. Loro. Itu kan ya. Oh. Ayo tunge wis. Telu. Kayak bakul sampean tenan kayak bakul profesional iki. Iki ngene wajane gedhi nang sangseng ngono gelis wi. Papat. Dadi pira iki tempe besok pira mengko? Tempe pira? Siji wis separo. 5. Ya sedeng ini. Sedeng to? Pindho. Pindho. Sini 5 lur. Engko dibagi dadine malih ora patek garing. Ndak patek garing. Enggak merasuk bumbunya. Iki diwehi santen. Oh, mau rung disanteni to? Kayak rung disanteni lho. Berarti susu ngono kena jane iki santen ya asline ya. Nah, Heh? kena. Soalnya Tapi rasanya piye? krimer susu. Tapi kan dong tahu. Wis ready, wis arek ngenteni dibiarkan beberapa saat, wis tintas tewelnya dadi. Oke. Dibalik sik. Gelis men malih ya. Gelis mateng ya lek iki pancene. Wah. Oh, ning rupane lho. Ning. Wes. Yuk. Grupil.